pisawaning jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga ya. Aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng ning ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung-bingleng penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku yang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Oh, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Karno. Iya Antasena lho, wis anggene gedine nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pak Karno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pacamu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakdi sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu coba golek papan sing jembar. Wah, ora minggat glandang ning aku bareng. Liwang sukmono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman mloso jenar ayo ndadekake kagiat pangrene si paman menika biji wonten ngajengan manira paman mati mloso jenar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi ngepatian sareng kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu paman mloso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina paman menawi Paduka anak Prabu ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa basa tuwin negari medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere paman lenggah kula nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatian namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu paman mloso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasekecakno anggen cengan digelenggah bawa durna sarawuh Paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh cengandika bapa ing Sukalima gandak blegudung sualu gembol sumorante hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggiya widada sawan kula Niskala durga mendhak kala sirna nama kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana samula tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen cengandika lenggah bapa mremban turna ing Sukalima kula nan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sawetawis lenggah madaning Praja Ngastina
ingkang rayi ngaturaken panakrami rawipun Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nok-nok nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi saha asong mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ngawangga. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nok-nok nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Ngawangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho diwoji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawa Pada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Ndak tampa siadiatur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripih Dayanana ing kasantosan. Lan pratatalan sanggan ingkang padha gantung sebo. Jeneng Sunadya biyawarake sarta hambabarake wigatining pasiwakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Paman Harya Sangguni. Kula wonten dawuh nggih Bathuna. Kula wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Nggih wonten dawuh Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten sabab saking menapa. Dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalawan adat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan Datraya negari Ngastina. Namung saderengipun kula hambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Bawa Nembandurna Paman Harya tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sesembahan kula wonten ing Madya Prada prapting delahan. Nuwun mangapunten. Ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang ngiyup dhateng Pada Paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala. Estining manah namung tansah ngestu Pada dawuh Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Mila gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sakmangke cingak raos sing manah dene Paduka nglempakaken sangganing para sepuh. Monggo menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa kepareng hambabarana ingkang abdi ing kepatihan. Semanten ugi kula nggih kepareng kula Pak nyuwun dawuh Paduka anak Prabu Ngastina. Tepi saking Sukalima kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Ing mangajab mboten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi tumunten ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ingkang nedya kababaraken madyaning pasewakan kepareng ing Ngraka ing Ngawangga cemadhong dawuh. Kula dengeng ngobori pepeteng hamba bati ngarungkut penggari Paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Anggen kula nglempakaken sangganing para sepuh madyaning Datraya negari Ngastina dinten sakmangke mboten sanes kejawi namung anggen kula sampun nampi nawala wonten nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara. Mboten sanes kejawi namung anak kula pun wisanggeni. Bawaduna kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi. Sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala. Mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan. Upami ingkang putra Duryudana boten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka. Dene wigatosipun
Wisanggeni kepingin sanget ngraosaken dados Nalindra wonten negari Ngastina. Paman wonten dawuh. Ngemuti bilih Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Wisanggeni menika tasih muda tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kemandhangipun anak kula pun Wisanggeni. Nyata satunggiling nem-neman ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Turtawasis sing samu barang lir. Mila mboten nama mokal. Nadyan ingkang putra menika nampi Nawala, jejering Nawala menika kala wau namung saking Wisanggeni. Ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatos sing manah mboten kados dinten sakmangke menika. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sakmangke Wisanggeni menika purun kurda tan murunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun Wisanggeni. Monggo wonten madyaning Nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun Wisanggeni. Mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng mandhangipun Wisanggeni manah menika miris kula sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged punggul mboten saged menang. Lha dinten samangke kula nyuwun iku pepretegelipun paman kula sejenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun Wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Kula nuwun sewu nggih menawi mekaten saenipun Paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni. Sababipun menapa Paduka paring dawuh mekaten? Jumbuh kalian pengendika Paduka kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lare menika nuwun sewu manah kula menika kuwatir manah kula menika was-was krana panci leres lare menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang sampun marambah mbah para Kurawa menika tanding kalian pun Wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun menawi ngantos sakmangke Wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana Paduka anggo ndeli negari menika kula nuwun sewu kula kinten Ngastina menika badhe dados Karangabang krana kasektenipun Wisanggeni menawi kula mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun Wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi lah menika awratipun wonten mriki menika langkung-langkung menawi Paduka purun maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni kula nuwun sewu menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun Paduka menika Nalindra ingkang sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud Wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung ketitik namung kalian lare alit kemawon Paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken Wisanggeni nanging upami mboten mekaten upami Paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun Wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang Paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbilani Paduka anak Prabu Ngastina sakmangke ngaten kemawon nggih tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang sae ingkang pundi antawisipun Paduka menika ngekahi negari Ngastina kaliyan Paduka menika maringaken negari Ngastina ngaten kemawon dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel Purbawasisaning negari menika Paduka mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina nggih matur sembah nuwun Bawa Durna wonten dawuh nggih
menawi panggihipun Babatuna kados pundi? Oh, gandhok blekuduk suwalu gembal Sumarante hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka dangu babakan pamanggihipun ing Bopeng Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Mboten nama kula menika arep-arbah pisang. Namung kula mboten benten kaliyan pamanggihipun Adipati Harya Sengkuni. Negari menika dipun paringaken wisanggeni. Menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken nggih. Dasar panjenengan Babatuna kados menapa menika ngaten. Jumbuh kaliyan menapa panjenengan dawuhaken wisanggeni menika mboten lare bain-bain. Wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten. Nanging wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbraja ing ngagarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih inggih menika wisanggeni kaliyan pun Antasena. Kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Menawi wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho nggih. Petanganipun ing Bopeng Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Adipati. Mergo anak-anak Pandhawa niku ana incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semit Irawan karo Antarja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong Kocluk mungsuh wong Kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongkong nganti kadange sepo Satria Ngrandu Gumbala Antasena. Oh, nuwun sewu nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina temtu bedah. Wangsul dhateng panguwaosipun wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina menapa paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina. Kula sampun atur nawara dhateng pun wisanggeni. Babakan perkawis menika wontene wangsulanipun namung cekak dos pundi Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pejahing para Kurawa ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lak bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to Adipati? Nggih, wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondhang nek wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembela sirahe saya gleleng pacake. Ha nggih Adipati. Kula nuwun sewu lho Kakang Durna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu, nek mungsuh wisanggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate, ning nek kon mungsuh wisanggeni mikir ping 17. Mergi wisanggeni menika pancen digdaya tenan. Pancen ya sekti mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu vertikal pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten nggih. Menawi samangke wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun wisanggeni. Ning menawi wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan.
nanging dipun paringi wisa racun ingkang niwasi. Prawi Wisanggeni samangke sampun darsa ngunjuk piyambakipun tentu pejah. Nun sewu to. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning lek praktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo maeman mongko dinai racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe. Mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Ha nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon nggih. Wisanggeni tumul dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumule dipun angka pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, iya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina, sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njer kula kalih sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ngawangga. Yayi. Menawi tumrap kula lho panjenengan menika Nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadan namung sedumuk jembaring bathuk nadan namung sak nyari jembaring bumi Ngastina menika dipun totoi mawi pecahing dada muncrating ludira oncating sukma peda menapa panjenengan dados Nalendra namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh menawi cara kula ngleling semi menawi panjenengan ajrih kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Jagat Dewa Bathara, Paman Mlasa Jenar. Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling Wisanggeni. Kaya Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo enggal-enggal tata-tata kesah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli kanthi mbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman lenggah sekeca. Nuning ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak praptamu Wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Iya. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Padhararja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Keraton kok teng krompiang. Iya, pancen kaya mengkono Padhararja sak praptamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya Pakde. Yo. Dak gegem dadiake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umpul-umpulke. Heeh saja ya. Padhararja sak praptamu Wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu Tampanana Wisanggeni, tak kekem dadiake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana ya Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken ora kepenak praptaku Simbah Pate. Yo, Simbah Pate kok ya ora kepenak praptaku. Wisanggeni Padhararja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku aturke bektiku katur ya wa. Iya ya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat.
Antasena padha raja, ya slamet Pakdi. Aku aturke bekti katur ya Pakdi. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana tak gegem dadekake jimat. Wis anggeni. Apa wae? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca. Wis dikeparengake matur? Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Yo. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Drepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Yo, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina. Wis anggeni ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragake wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina. Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya ta. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Harwaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggap darbe wong tuamu dasarmu apa? Kowe kok nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasan dadak tok takokke, saiki aku mung kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora. Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadharming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gale ngrungokke. Wis terus wae dikekeki wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dr. Andes Antasena. Iya, Dr. Andes. Mula kowe iki ya pangate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora rasa wedi karo sing do lenggane kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Mau sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis Pati, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa?
Sampeyan ki ming Ratu Wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki ming Ratu Wakil. Negara Ngastina iki darbaing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darbaing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang Atmajaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngececeh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki Ratu Wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrapi negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Duh insinyur disepelekke. Baman pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon, Ger, malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki, aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning sore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Panos maning jajalanat wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung-bingleng penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil-sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dikarno. Iya Antasena lho, wis anggene gedhe nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pak Dikarno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pancakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe dlangap-dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku diarup Pak Di sakarepe ning Antasena iku ora tau sing tak wedeni. Metu coba golek papan sing jembar. Wah, ora minggat glandang gandeng ning aku bareng. Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, gandhek mleguduk suwaru gembol sumarante. Ora bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Prembandurna nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Boduna. Wonten dawuh nggih. Sampun antos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina.
panjenengan saged kekeceh Borana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun ngantos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Pawadurna. Oh inggih. Ngestaken dawuh nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat lan tansah mastuti dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni wonten timbalan ketapno sangganing Purwadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing gati sawigahing diri anambak lampahing wisanggeni lan Antasena. Kula nuwun ngestaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik karo Marmo wonten timbalan Budana kang padha sebangsun kundur kedatun kawula nuwun pamit Madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Kakang Antasena piye iki wis dadi tenan merga Kakang Antasena wis wani nampa penantanging Siwa Ngawangga kabeh mau tak lakoni merga aku ngewangi karo kowe kok ni nek aku ora ngewangi karo kowe ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung tandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan ora bakal aku wani karo Siwa Ngawangga merga iki pepunden iya Kakang Antasena terus iki piye wis berasa melu-melu perkara iki kowe ngaso sing kepenak kowe golek papan sing eyup ngundhak ireng awakmu terus Kurawa aku sing mapake mengijen aja ngias karo aku aja ngembuke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane ya aku memang ndedonga muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsuh Kurawa yen iso menang aku kelakon lungguh dampar ke Prabu Ngastina ya pamujimu tak jaluk ya ni ya Kakang sing hati-hati ya Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe glarira wang-wang ora pangling Antasena Padhi Surtayu iya ana apa Padhi kok gelar sepapan para sata Kurawa golek menyang didununge Wisanggeni nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile tak leboko ning pakunjaran iki ra mesti perkara nggone Siwa Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya mergo aku saged dadi senopati ning Wisanggeni ra ngono to ya dasar para nyata kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo tak krincung sikilmu Antasena De aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal sapi kae dadak dimbruke sikik carane kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena tak gawe Karang Abang negara Ngastina
Mangyat kurdo sroma panggah wagut kadinyo mawukyat ira wang-wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku tebak danapune marganing patimu Singalena prapting lalis Pakde Surtayu. Surtayu Pakde durung babak kulitmu mau mundur ora kukrang cangkem mati ayo matmo satra jendramu kuat kenati jaya kang wah mundur wah onto Cina iya Pakde Durma gajar ngopo ngelablak kowe bondo tanganmu ngelincung sikilmu lebuwi canggene leboke paku dalan wani njaluk negara ngedina rasaku ki omong nang kene demtokke kowe apa aku sing tekane pati ayo ungake dadane Antasena jebol dadamu yo tibakno iya
Mati kowe. Hot. Wah. Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon, Man. Nek kalah mundur, nggih kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggene ning bener wisang ning Antasena. Nyatane ming ijen iso ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula semanggaken, Man. Surtayu kalah karo Antasena kawon Man. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena. Bocahe peng-penganten. Kalah man entek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul lho perang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak sila kula niku diantem nggon cangkem dil tak kira nek mung pisan bola bali moncrot niku Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglikal tandak sila kula cek bleseke lemasek diantel sak kayange cis. Nah itu kan nggen gamelan Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo ndak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco ulang-ulang jane malah tekaning pati malah us. Lah ijo urip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Sing isin mbek pengen cincin. Mbok sing cincin kok kon maju nek arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane ming ngomong tok. Kulawa maju, apa sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalem niku ora mung kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Kok jajal maju kula tak ndelok. Wis saiki nek cengkuni pelang kula tak ndelok kaya ngopo. Ora mengi comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming Pak Dene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antasena apa. Lah kula tak weluh. Ni bus malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah kene gumantung le budidaya. Ana cara kula ijen. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kuwi mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah lelingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin nek aku iso menang karo Antasena. Ta upaya apa? Kula cembah 20 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Niki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa. Antasena mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Ora nendi-nendi ya ming nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu.
Mesuru aku apa? Ora. Mesuru kowe timbang Cilaka apa? Lah mesuru sapa? Mesuru Durmagati. Duneke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku sasuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-ngakon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa godo entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing selawe Durmagati, sing selawe kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ora. Mangane ngrekoso. Terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane le Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Lumangsane aku lawel glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul duel banget lip niba kaya watu. Haha, pethoke bendo pecah silamu. Menang cah enom le. Modal mbok emen. Tepate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Napa sampean? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah kelara-lara. Sampeyan iku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ana jenenge wae, mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten sadi pitung, mboten sadi pitung. Nuwun sewu Kakang Peremban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Peremban Duna supados saged nirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena kowe gempilo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadahi Kyai Sunda maneh aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Purnena panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu gimbal manyor-manyor dot neng dungkul kono dadi alas-alas dadi ono bocah kok glelenge kaya ngono nek kowe ketemu karo Begawan Durna kowe ketemu karo mungsumu apa mbak anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saurupan ayo
Iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cundha Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama, titip pusaka Kyai Cundha Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok gunake tok nggo semongah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cundha Manik. Ya bener. Cundha Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudaneni karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampean ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep Cundha Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke ento cerek nganti aku mati aku meguru karo kowe. Njajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ya coba piye? Dibuktekake nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso diku sangu, derajat pangkat ora iso diku nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ha jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyonya guys. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndike kekuatan, ora ngira kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok miwatuk? Ah iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimamu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan, Cembala driji. Nek tak gegemi iki tibane ndi? Sakarepmu ngono dibake. Nyo tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane, kula niku ya piye to ya berita pempengan kok ming dunek-uneki Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to. Ngoten nggih. Nggih. Pusaka Cundha Manik kula atongake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe Tanipati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nare ora grendel. Kangge grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan iso batang cangrimanku iki aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangrimane, tangane dicongke ngenten. Muni pripun? Iki ku jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan, Cembala diji. Tibane nendi? Antasena muni, kula manut sakarepmu. Duwes.
teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta cembala. Asta Tangan jempala triji. dibane nendi? Sakaremu. Ah ngoten niku, heeh persis. Ngoten niku nggih. Aku sampean pendhita mung di ngoten ki kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan jempala triji dibane nendi? Sakaremu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumun lho sampean niku pendhita pemangan mung diatungi iki apa? Asta cembala. Asta tangan jempala triji dibane nendi? Sakaremu. Terus. Mengarep tas-tas ya. Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta cembala. Asta tangan jempala triji dibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Bagawan Durna? Sampeyan wangsulan asta cembala. Apa nggih? Iki apa? Cokor kirik. Asta cembala. Cokor kirik ngoten kok. Sampeyan niku Maju mboten diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih mate. Kapengkarna mawingis-wingis katon lirandheping Trisula Netra Markata lir kabaranang Antasena piye Pakde saiki mung karinata ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut Bapa Penemban Sukalima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala nanging gandeng aku Senopati negara Kestina sing gedhe pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe ora sah tidur-tidur iki ayo nek pancen Pak Diar nirake Antasena sirnakno aku ora apa-apa aku seneng aku bombong patiku saka Pakde Ngawangga patiku saka wong tuaku dhewe jalaran aku ngerti karo sejarahe Pakde Ngawangga hus ora cemongan kowe lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa-tuwa aku iya ning nuwun sewu piyai tuwa kuwi sugih pengalaman ning sing enom aja dikiwake mergo sing enom gelem sinau wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin mergo kasuwarganing Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek ta sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Gerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebalne asmaning negara Mandura. Sampeyan dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Plasdewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina kuwi dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek eneng wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya ra. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis
nek ngono pancen Ratu Kawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis sangat baik. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Nang karo insinyur kowe menang dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang dokter Andes. Padha. Wis kowe ora salah omonganmu pokoke butuh iku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo. Kowe atus ini. Ayo sewu ngger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih saking kridanipun Antasena kaliyan Prabu Sanggeni kula semanggahaken nggih. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening Prabu Sanggeni menapa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingin dadosaken bingung raos sing manihipun Mbok Ping Sukalima. Bawudana aturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Pikulun pun. Bathari Durga nggih. Siwa Ngastina mlayu Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomlang iki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah malik meneh. Wah, ono cak totok ndas tenan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar nyuk. Terus aku dadi pate. Waduh, pate sapa? Pati Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu doyak wae, Kang. Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna. Arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Sode selikur dina batu-bat. Mulane kayuwangan dandang mangore katrak ing mawa panas. Ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi harja Durna. Amadene sira Duryudana. Lan sapinaringaning kawidadan nering Sampikala Pandya Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari. Iya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula pundi engko cimat paripin dayana ing kasantosan. Duryudana padha raja.
tansah pinayunganing kawidadan niring sami kula sowan kula Hyang Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana nak tampa pangestu Tampanana ya kula pundi kejimat Dayanana ing kasantosan Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggon mung ngadhep aja nganti ana kemodo saur manuk Wadyabala baju barat jeneng manipun Tya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana suwanana ing dandang mangure. Inggih ngestaken dawuh Paduka Pandya Bathari menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Durna kula wonten dawuh Pandya Bathari. Duryudana wonten dawuh ana wigati apa nggon suwanane dandang mangure semengko pangabodra sajake ana bab ingkang wigati para kagem matura. Oh wale-wale menapa Pandya Bathari astunipun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula Sri Prabu Duryudana badhe munjuk atur nasa Paduka Pandya Bathari ingkang wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho Ngastina ya gene Durna. Oh mugi andhatosna ing kawuningan Ngastina sak mangke sampun bedah anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni kaliyan pun Antasena inggihipun kepengin ngrebat negari Ngastina lan wisanggeni gadhahi niat badhe lenggah dampar keprabaning Ngastina ngantos dados pecah perang ageng antawisipun para Sata Kurawa kaliyan pun Antasena wadene Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan katrajang kridanipun wayah kula pun Antasena tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran jumujuk wonten ing dandang mangure mriki ingkang wigatos Pandya Bathari ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Tang Pandya Bathari mugi kersa bebantu dhateng bot repotipun ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana kepareng Paduka nyingkiraken tuwin ngusir dhateng pun wisanggeni menika Pandya Bathari. Kagatri sang kampirangu rinangkul kinembit gambit dosang reknaning bawana Sodes likur dina patobat ing atase bayi wingi sore nang ya ora jeneng mukal dasare wisanggeni kuwi wong dening panguwasaning Gusti Akarya jagat dimongi dening dewane mula ora jeneng mukal nyanto digdaya sekti kalintang jayaning perang. Iya ya ora keteng mengko kaya ngapa wujudipun ibu bakal sak biantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Jroning pone yang sak biantu lawan sira nggone bakal ngasorake kridaning wisanggeni tak jaluk kowe aja meneng wae. Marang Paduka Pandya Bathari kados pundi? Kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone wisanggeni lan Antasena mau wadulna karo wong tuane. Wadulna marang para Pandhawa. Aranana yen to Pandhawa ora isa pomong marang wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina Yonggir. Kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambeki kareping wisanggeni isih ana ing bakal sak biantu kelawan siraya kuwi para Pandhawa. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Menawi to ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bidhal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa. Supados samangke wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwih prayoga Begawan Durna, kuwi luwih prayoga. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Iya Duryudana. Kajarian putra lamun ngapakasan
Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda Wisanggeni maya Wisnu Pratenda Iki kaya wisanggeni iya Eyang Pandya Betari aku ingkang sowan padha harja sak praptamu nggih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah iya ya to sena tak tampa ana apa lah kok dadi kowe kadingan sowan ning dandang mangure Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina pasrahno lan wisanggeni bakal tak bondo tak krincung sikile aleboke pakunjaran oh Mbah yen Simbah kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina wenehno adiku lanang nek Simbah ora ngeparangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan tobat omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to pone eyang iki dewa pone yang iki Jawata ora peduli dewa ora peduli Jawata ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni iya aku ora wedi karo sapa-sapa yen ngono kan ngruda bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga nek perlu tak rubasa tak ruda bangsa cara maya age-agelan timbang Bayi wingi sore suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang wah ayo Jaramaya sirnakno dugangi raimu Tobat Antasena ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan wis anggeni kowe aja nekat yo nggih aja nekat ora yen ora nuduhke Siwa Ngastina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka dandang mangure apa kira-kira kowe wani karo aku sing tawedeni apamu oh Tobat lakon mati dening aku keprok godo inten mati saiki aduh Tobat Edan bengi iki dhewe kaya lakon tenan yene heeh ngendi-endi dosa asik ngendi-endi dosa asik dandang mangure sing maune kebak wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe awake iki pancen elok kok Kang ya elok aku mbangane kowe Bos sing tuwa aku kok elok kowe aku sing mandhegani Kakang Senopatine tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine nek ora ana senopati kabeh iki ora bakal lakon ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep wis ora usah dia-dini yo ngene iki ndak malah ora prayoga lah terus lah aku nanting kowe karepe piye Kang ngopo aku kok malah duwe penemu liyane ganti meneh wong kok ora tetepan lho wis ana ndek bojomu mesti pirang-pirang kowe yakin didik ganti jelean kowe iki wis to ora perkara apa-apa aku tak omong karo kowe rungokno sik kowe senengane mancai rembuke canom lho tuwa aku karo kowe pengalaman aku karo bocah nom pengalamane percaya ning pintere aja
maido karo wong enom. Lah saiki antaraning wong tuwa karo cah enom kuwi aja dia-denia. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo cah enom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya. Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngestina bedah, dandang mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaidan kowe iki. Iki kayangan lho ni. Ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan dandang mangure. Dadi ratu ning kayangan dandang mangure. Lah aku kowe patih. Wah. Engko tok kongkon-kongkon. Ya patih iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang dandang mangur iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gandha Mayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi, Wong tuwa di matak-matake ora. Aku goblok banget kok. Sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Oh senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa dia-dia. Iya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning dandang mangure waton tak nggo ngono wae, ngene kualat. Ya wis ben tak tanggungi. Lah terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sangandane sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa. Kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Foto-foto lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngokus ngoko-ngokonan. Oh, larak ngono. Kakang Patih kowe engko nyeluk Yayi Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, wis. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo kowe meng gayengke kok. Wis kono golek ya. Saya golek sing padha karo kowe. Ya. Sakaremu. Ayang oke banget kok ngetokke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane ngono. Ya ming saklek. Kudu moh ra cocok aku ya. Sandangan tak oke to Kang? Oke lagi digoleki tenang kowe oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Kuwi jenenge kasar kaya ngono iki Patih kok ndase dinaiki sumbu kompor barang. Yo ganti. Oh, ceno. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, dan kuwi brengose saka apa, Duk? Iso njelekutat. Njelekutat iki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wong nganggo siung barang. Sama-sama nyokot. Oh iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi arep nganggo jeneng sapa? Seksanana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho.
nek tok jenenge ngawur dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung lali kok lali piye jenenge iki lali aku ha sakarepmu nek ana sing waton nganggo Dahana jejuluk Prabu Dahana Sekti Kakang ya terus kowe nganggo patih sapa patih nganggo Dahana lho oh iya iya sing Dahana sapa cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara iya iya ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare dokter Andes wis cerewet Dahana reksa moh apik Dahana dewa engko padha karo Dahana Sekti malah dhuwur aku lho pangkate Dahana dewa iki genine dewa Dahana Sekti iki geni ampuh ya ora apa-apa kok ora jenenge kok dadak wis ora apa-apa Dahana dewa wae ya Dahana dewa iya ya patih Dahana dewa iya apik terus arep nganggo dobelan jeneng ora nganggo mung disebut Dasanama ngono wae oh iya ya patih Dahana dewa ya Dahana Pranata Dahana wah tukang ngadang hus lah Pranata Dahana ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup wis ya ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahana dewa kuwi Dahana Sekti ya Kakang Patih Yai Prabu piye katon negara dandang mangure wis tentrem mengko yen ana apa-apa ayo padha direpuk bebarengan tak kanthi manjing telengi daton ayo Kakang Dahana Sekti tak derekake Kakang Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencang marudaya mak pong bu bolong kali code sapa sing gawe menawi iki Kakang Narada kayangan katraking hawa benter menika ngemu suraos sing kados pundi monggo saking paningalipun ingkang rayipun Jatimurti mboten wonten lemah sangar kayu aeng tuwin mboten wonten wujudipun pandhita tapa Nalindra Malik Tingal tuwin satria ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg brahmana nanging teka hawa benter sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Resi menika saking dayanipun menapa kencang marudaya mak pong bu bolong kali jadi sapa sing gawe nuwun sewu di menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu waing ingkang ngakarya gara-gara kayangan menika apan boten menika ingkang dados sababipun tuwin menawi wonten Nalindra ingkang Malik Tingal menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satra ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg pandhita menika ugi boten lajeng menapa ing dados sababipun Kakang mboten sami kejawi namung wayah bujeng andika inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna ing namipun wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga lan samangke madeg Nalindra wonten ing dandang mangure menika tegesipun wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang piyambakipun malah sampun saged ambedah negari Ngastina nggih Yayi Pramesti Bathara Guru miat langening kalang manaklar pandan muncar tinon lir kekonang kasoran bacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Dara dasih pangandikanipun Sang Hyang Pikulun Kanika Putra
kedadaing kembletek-betek sowan ngersani Kwang Mikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Betari Durga kaya kacingak sangganing para Jawata wae. Yana Dewa yen nuntuna wong ngaprang kasangsayan Mastuna sidam skaring bawuna langgeng permoni Durgana parigawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan menawi pasang kaliman nabi tinepi ing lodhune dumawang tawang towang pukulun sowanipun ingkang aprayipun Pandya Betari Durga ngersa paduka Hyang Adi pukulun estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Mrawesti Bathara Guru kita nyuwun senjata pitulung wujude apa Durga inggih wale-wale menapa mboten kanthi kanyono-nyono dandang marung mangurene kesemanten kedatengan pun wisanggeni ingkang amotho-motho dhateng wayah kula pun Duryudana ing pangajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun wisanggeni malah saya tumangkar kamurkanipun wisanggeni ambedah pasitran dandang mangure pukulun samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun wisanggeni piyambakipun madeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka pukulun Kakang Rodo leres menawi dados dawuh paduka Kakang Resi dalam menika kedadipun neketaken di wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun nasadipun mong dening Sang Hyang Asih Prana mila menawi wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat mekaten Kakang Rodo Durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan wisanggeni Kakang Rodo latihan jam pangilampahipun ingkang rayi saking katepian. Nah iki monggo kula dherekaken. Monggo pukulun kula dherekaken. Yo permoni. Toking ayam ono Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana krana kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Yayi sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalaning Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu keparang amiji sawanipun ing Raka Indrawaka Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng kabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra paduka inggih menika anak Plendrepsila genipun wisanggeni anggih mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula engnipun wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau
mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa. Nanging niatipun wisanggenianipun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna sinayang manggelung mangrukmining cakranira kang umitran ing asta aneng asta ing dereng ngantos paripusami Balwacana kasareng mlajar-mlajar nengge Begawan Duna swawana teng Astina Prabu Duryudana karo para Pandhawa. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Pupu Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi ger kula tampi Kaka Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk tatompo Yayi Prabu Pupu Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk anak Prabu Ndrawati kula tampi Yayi katuran karaharjan Kaka Prabu Ndrawati wilujeng wah Durna bapakku aku ngaturake bektiku Werkudara tak tampa Pupu Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa wonten menapa Pupu Penemban temuka semengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta badhe wonten pangandika menapa kula nedhi nampi dhateng pangandika paduka Pupu Penemban Durna ngaten nggih Nger mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke ing Ngaraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika Wisanggeni Janaka kula wonten maring adhawuh cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-muruk karo atmajamu dhewe Wisanggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kapracondhang kendhang keplayu saka negara Ngastina klebu aku gak playu saka negara Ngastina Janaka piye to Nger kowe iki iso mamong anakmu apa ora pakartene Wisanggeni mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune wong bejo wae aku lho kok eling Purwadasina Janaka perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu Janaka Kelipat tanpa taliwara Arjuna nalika semono bareng ngerti yen to Wisanggeni bedah negara lah kok dadi malah terus klepat lunga tanpa pamit wah aku kuwatir yen to nganti Wisanggeni kena ngapa-ngapa monggo bocah kae mbok menawa duwe niat liya mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul dikandhake dandang tututi Werkudara yo
Kakang Semar kula njawil kali ngabdi tanpa nganggo taliwara gragap kula terus nututi sampeyan iki ajeng tindak pundi kok sumengko Ndara Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok bantre ra jamak-jamak Kakang Semar kula ora nyono babar pisan yen to Janaka diwirang-wirangke karo anakku dhewe sinten diwirang-wirangke karo Wisanggeni Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina monggo Bapa Durna paring dawuh Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna ing atase Pendhita Mentala karo putune dhewe Janaka anakmu elekno aja nganti aku mentala karo anakmu apa kaya ngono kuwi Wisanggeni ora mirang-mirangke karo wong tuwa Kakang Semar sik to sik mboten kesusu to Den dipenggalih nuwun sewu lho Den mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan pepethinganing putra Madukara menika ming loro siji Ndara Abimanyu loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah ngoten mawon iya Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung karepe apa sediane pripun niku wis dipetung mboten kok grusah-grusu sapenake dhewe nek sampeyan mangko ndahar pangendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ajeng adul-adul karo sampeyan mentala karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan niku anake sapa anakku lagi nek ngatos-atos Den kena percaya karo Begawan Durna niku kena ning ya aja banget-banget wong niku rombongane Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa mesti gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya Gong mbah Gong pantil aku ora komen pokoke iso mbok omong apa to apa pamrayogane piye Ndara Janaka kuwi diaturi rak ngondak kleru aku Arjuna Janaka kok sik Yayi kok njur klepat Koko Prabu nyuwun pangapunten tanpa taring karo wong tuwa ming cukup ndahar apa kadene pendikane Begawan Durna kok njur melayu banter banget sirmu piye nggih estunipun Koko Prabu nyuwun pangapunten krana kadereng raos kula anggenipun gagas dhateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli Wisanggeni badhe kula ajar lah ra tenan to nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si Wisanggeni nek nganti cilik loro gedhene ana apa-apa sapa sing kelangan jenengan tanpa nganggo dipikir tampil anu ketonton Ndara Werkudara oh untung ming neng cengel pet-petan apa? Ra aku pet-petan ki nek ditku entek oh pet-petan kok ditentek ora alon-alon nganggo petungan ayo neng Ngastina ning ora usah kesusu to
ora usah kesusu mengko ndak kleru dalane malah siade ingkang tuna ngestaken dawuh ayo atute anggere wani ngajar wis anggere tak banting bosok juar ayo ndek kakang kaya ngono iki cilaka to tresna ning tresnane ya bener kaya aku iki jane karo kowe iki marga nek sayang-sayang banget iki ya sauraran iki kaya aku kaya ndoro Werkudara ana gong nembang tembangmu elek kepruk watu ndasmu ora melu gara-gara ameng nembange kok bonyok ndase ambok nang omah ya sirku meng kaya Ndara Werkudara Werkudara apa sapa iki mudar ora kowe krungu ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora ayo Janaka monggo ora perlu dherekaken yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan iki ora pangling kaya wisanggeni aja ngawu gawar ngawur iki ratu ning Dandang Mangure Prabu Dahana Sekti iki patih Dahana Dewa ya sapa iki ana wong kok malak lho malak piye tangan kok papat ulun Bathara Guru kowe aja ngawur patih iki Bathara Guru oh ya wis iku rembugan aku tak ora ngomong kok njur ora omong piye kuwi gantine apa Bathara Guru aku tekan kene ulun prapta ana ing kene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure Dahana Sekti ana parang nadyan kita nganggo jeneng Dahana Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine wisanggeni aja kaya bocah cilik kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka janggeping Jawata panggodha pangrencana lamun kita kepengin dadi nalindra mara kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun wisanggeni nanging aja kaya ngono wisanggeni kundurna kayiwangan Dandang Mangure supaya dilenggahi dening Pandya Betari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana upama aku ora balekke piye lho dasar kita apa ora sanggo dasar upama aku ora balekke piye tegese kita wani karo panjenengan ulun yen upama aku wani karo sampeyan piye apa kira-kira kita wis jeleh marang gelaring jagat eseming rembulan kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi Tobat jasmu mboten pukulon wis anggene menika digdaya kliwat ukur ingkang sipun gentur geni guntur angin mboten tumama wis anggene elok temen teko kita ora temomo ulun paringi guntur geni guntur angin ayo kowe arep ngopo Bathara Guru yen pancen kita duwe kadigdayan ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Grinata aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda Kunta kaprapal
jagat Kirinata, iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene kita ana ing ngarep ulun, Kresna ulun tulungana. Menapa ulun? Atmaja kita wis anggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun wis anggeni. Kosek Janaka aja kesusu. Ulun njaluk Dandang Mangure saha panguwasan ing wis anggeni ora dikeparengake nang ulun diseblak barat kontal kaprapal kendang kapracundang. Lho. Wis anggeni saged ngawonaken pangaos paduka ulun, nyatane kaya mengkono. Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang Atmaja kita iki aja nganti nerak marang wewaring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janaka ya. Pate Dana Dewa piye? Kyai Prabu Dana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Iladara jagat Dewa Bathara. Arjuna wonten paring adha. Anakmu nganggo makutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, diterno keplaki ndase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Iku sike to ora usah wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki an gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kowe iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku pinaringan dawuh dening Sang Hyang padha wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah satru murka ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala. Lah dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Betari Durga lan Bathara Kala. Kanthi cara mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapaking wanci nggonku bakal ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salina. Salina mesake pandya Betari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lan kabeh wis padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah satru murka tetunggulaning angkara ya kuwi Betari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Patihe yen ora gelem saling tak dupane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dana Dewa. Wah, mikiro Kresna. Mikiro wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salin kuwi ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Ah salah ae omong. Aku niki nganggo sandangan wayangmu wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep.
Hidup sik tak nggo ki mrentrel-mrentrel dadi nutupi mripat. Lah rak tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wow. Gayane dadi patih barang ora. Isin-isin ki bapakne. Lah iya. Oh, titeno asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestoke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to, Petro. Meneng. Mboten ngenten niku wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petro tak ajar modar kowe. Oh nggih mun. Nggo nyabetke wayang kowe lara kok. Lakuke brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku yes men. Mas aku ora kondur ki ya ngopo ngono lho. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya kok wis kowe bali ning Drepsila geni. Kon gak bali riko ndak ngurkan masalah. Iya Petro. Pedro, Nun. dadah maure diaturke karo Pandhawendari Druka nggih. Wah, terus Sampean ngramuke Kurawa do ora trima niku lho. ora trima piye? Sinon Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru maune ndi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampean tindak mriko Bathara kula langsung mundur teng Kahyangan. Wah, iya ngono Kresna. Iya Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkirke Pedro nggih. Ring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Om ing Dara apa? Wis anggene anakmu Antasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno. Wah, bali yo.